kegiatan wis mancing wae nggo kegiatan. Pancing endi ning kandang jar adikku wis goleke percil jarine. Lah iki apa? Kok iki percil ya? Wah. Berarti mancing ilimang panjeran atau patang-patang kilo. Gelo bong, didol ya keneng, tinggal lawuh ya keneng iki. Apa ngerti? Wah, ngendi iki kan spot sing apik iki. Wow. Kae ketoke apik ya, runggut to iki nggon kutuk tok ngono kae. Ndale cepet sik nang mancing ya, ndalane wagu. Wah, kene iki masuk yang tebunan ngono anu kae wah ngene. Nggon kutuk tok kae. Dipancing limuk nggon bundet kabeh kaya uripku. Urip bang bundet ya ora urip engko. Ya Allah ya ngeki urip ya ben enek cobaane. Nek cobaan ya dicoba ngono kan ya alhamdulillah ngono wae. Nek percil ora ya adikku mriki manting ya tok oke ya nih Mas. Wis aman stok percil ya. Pakane sik wae 5 ae kali kan magrib ya lowong. Ini iki siji. Nah, sapa ngerti kalau jeneng mancing sapa ngerti. Nang dina iki ini spot apik tenan iki. Lah jalah. Nah, ini ki apik iki spot iki. Sesuai iki. Kutuk-kutuk sekilo-sekilo lowong. Waduh. Angon semut iki. Semut ku lemu-lemu iki. Pirang-pirang dina ora tak delik iki. Jane kulon kae apik iso tebunan kae. Lerono piye ya? Sik mikir sik iki. Wah mentok mah badeni jane kan. Ini sik. Kulon ora dipasang ya mau bajir jane. Ini rada rekoso spot. Coba wae kok ngerti. Lah. Piye, gerung mancing sih tok iwak. Enggak, ini runggut tunggu sendal iki. Wah, iki runggut ngene iki. Ya nggon aku ketok iki. Runggut ini iki. Iki masuk iki. Nah, percil mencolot ngeyelmu. Ajarane sapa lho mbiyen percil kok ya mencolot barang iki. Ini aku enak kok. Mencolot barang. Wah, cubeke kok gede banget cubeke iki. Pilih apik iki ngene iki, cubek kok wis ana. Spotnya apik jane ini bentuk cethek apa wae do mendem apa piye iki. Kok iwak mendem dhewe penak men. Sing uripe dipendem kok. Pas limo nyantol kabeh ngene iki. Ngenteni ibu wae sepungut lek parmi lewat ngono nyeneng nggo cuci mata. Oleh parmi. Dak rombae kae wae ngan wedhus kae. Wedhus, Bah? Nunggu wedhus. Nunggu wedhus. Kata wedhus, Bah? Wah, iya.
Bado-badone nyamleng, Mbah. Lah nggih, mboten enten kula. Oh, lha kuwi kan sampe. Nek suwita kula. Oh, nek ada yang Nggih, cuti niki, Mbah. Bakal pentole cuti bagian, Mbah. Wis tinggal tunggu sik wae iki. Penting ora dijemuk wong liya iki. Oke. Nek kene sik. Waduh. Renek apa-apa. Renek uang. Biasanya akeh uang kene mau mancing. Pancing iki. Oh no. Pancing sapa ya iki? Ora mesake iwak-iwak pancing. Niliki pancing apa ngerti? Wow. Yen kira ngentuk iki piye iki? Iwake padha poso. LOL. Sabar wae, ini poso kae poso ya mbok emang kaya enak wayahe. Mbok ngejubeke gedene kaya ngono kae. Oh no. Walah, Dik, wong mancing tak kira kiwak mah mbok ubek-ubek to, Dik. Ya pancing kok dadi ubek-ubek iki. Keben mesake iki. Sabar. Iwak ya ciptaane Gusti Allah. Aja dicatili, kowe nek lambemu kena catil piye? Malah diguwak pancingku. Alah. Wis pol apik mah diubek-ubek. Mancing iki sabar tambah ketemu wong kaya ngono. Sabar-sabar iki dadine. Gede tutuk kilo 2 kilo. Enak tenan ngene wae mah ubek-ubek nang ngene jane wong waras apa ora kok jane iki. Tenan iki sih. Jane ya mancing ngene iki ya ora mergo nganggur nang dina mancing ngene iki ning gara sine iki gara ngenteni bapakku kapan ya kok ngomong ngene jane ger ini lho Le asine bapak iki wong sugih gerak ngetes kowe kuwi lho Le. Kabeh perusahaan kae iki sawah prang-prang hektar kae ndek bapak Le. Aku jane wis gedene semene gara ngenteni bapak ngomong ngono kok ora ngomong-ngomong lho aku. Kaya tega men ta bapak ngeprank aku suwe men iki. Karena salahku apa to, Pak? Yuhu. Shit. Metro miwak. Kayak oke gitu. Coba ke. Ready kabeh. Ada yang ready. Masuk. Wis. Gur. Kutuk-kutuk ngono ya ora apa-apa. Wah, iki nek ora nyegur kapan itu iwak ora ono nang ngene iwak. Wis. Wah, sekene wae. Sip. Pas spote. LOL. Piye mune ning ngene? Aduh. Oh no. Wis sore berarti anu. Pangan-pangan nanti ki. Pengerti. Wah, gini ya orang dipangan nih piye iki. Pindah ae coba. Loh, Iki lho pancing, Lek. Iki pancing. Aku yo ora ngerti no. Iki lho. Kok ngene iki pancing, ngene iki pancing. Lah kuwi to apa kuwi? Itu sampah to malah lho ngene iki pancing kok setrumi ya piye? Wong ya padha golek iwake kok. Pin.
Aku lho ket mau mlaku terus ora enek pancing. Yo lagi kene. Ya raya sih lho, lah iki lho pancing nang kene aku ket mau iki lho ya ora itu matuk gombal mbok petrum iki. Lah kuwi iki yo piye ae lho. Kutukku yo mlayu nang setromu ngene iki carane. Iki lho, tak rewangi kembroh-kembroh ngene iki, Pin. Ya wis, aku tak ngalah. Ya kudu ngalah. Nyetrum iki mancing nganggo golek wae nganggo seni, sabar. Wong golek iwak kok instan senengane. Aduh, Ora nek senine blas lho jenengan niku. Ben. Ben. Wis tak lewati, aku lewat rono. Ya lewat kono wae kono, adoh. Kok ndak aku panjer 5 kono. Wong golek beda kok muring-muling, padha golek iwake kok. Kan ger beda carane, aku carane cepet, srut ngono. Mancing kok setrumi. Teni kono sik weh. Leren. Wes. Kandangnya semut sore iki. Angel-angel men salok lemu salok kering ora doyan mangan iki. Napa De? Ngandangke semut iki le. Kok sampean yo ngurus-ngurusi semut, De. Ambok sing dadi wong sing jelas, De. Mesake ciptane Gusti yo anu. Wah, jandem ya. Wo, dan gemblong. Gemblong. Oh, malah unek-unek. Kita nono, ketemu Mas tak. Jandem nek nyetlum miturut kali. Yes, kan urung tak kandangke malah kudu wae cah gemblong gak mau tuang setrum. Wah, sensei kayak parani ae. Wah, yo angel men salok kering salok. Halo sensei. Weh, muridku. Salim sih karo bapak guru. Ulung kukutno selak sore kukutno pancingku. Aku mau ndeleh pancing nek kono. Ya, 5. siap. Ya wis kono, tonalon tak nglebokke semut sik iki kandang sik. Wah, itu perintah kau nih sensei. Semangat iki. Oh, lah kuwi pancingnya dikon sensei selak wengi. Nah, dilione. Oh, lah kayak apa? Landi. Oh, lah kan iki kidul kae apa? Jiro lupat mo. Wis nyetrum sengene Kevin, wah mumet iki. Ora entuk iwak ngene iki kayak piye? Kayak suarane fales sih nyoba sik. Trum apa iki? Wah, aja. Balik ya sore. Sok neh. Buket deh sore kayak entuk apa ora yo. Tok siji apa loro lho wong iki. Lho. Pancingnya sapa mbak ku di? Pancingnya senseiku. Senseiku iki pancingku iki gak posisi senseimu. Wong mancing rong itu dikukat-kukut sensei gek sing endi senseine iki. Ra etuk malah rugi aku wong posok godakane eneng-eneng gue ger marai emosi. Oh sensei kok endi kene ya. Anak buahe genti malah. Mulih wae buka sik iki.